kok tak buat merinding gawe beda kowe wis sampe gawe kontak iki. Entelara. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini kebuatannya. Gak di WA Mas Prabo. Iku sing lawas iki. Lek sing lawas peleke kan mulo ngono. Nah sing anyar iki kok wis kok apa cakram mburi remburine. Iku sik dorong iku. Oh iki ditutup jare ya. Iya. Dendi iki. Eh? Bapak e ono. Pertosari.
lurus. Kiri. Ya, benar. Kiri. Lima lurus marah deh. DPR. Yang ke jalan kepiting kono ya nggone. Kancane depo. Bos ya kene. Emang lewat ke Agustus, anda benderanya kok nyopot sama polisi?